Sakehe bocah ngaji, sakehe bocah wehana panggonan ninggi den becik kuruhanira sami iki waliullah rau ikut sabab manira rumasa yenda diwali saking wusing malaikat mahu ikat lawan malih nganti kasih Abdul Qadir jailan lan maning sawiji mangsa dukisun aning jailani samana isun lagi amang-amangan ingdamu serta landarai kato mangkana isun malaikat Muhyiddin ingkang berkah, Muhyiddin ingkang berkah, mangkana isun miragi lewat komatari nara segera isun mulia muli iwasma tanah sari mulia isun anjunjuk mari ibu madina saking hati manira miharsa sawara mangka sausia manira dewasa ayatani amarana jiwas nabrak Kristus anabi ingalika saudi Kristus ambasane maka ujaring suara Abdul Qadir jailan isun wasdamaning sirah karena sirah ingun isun dadekaken saking Adam mangka dadi wujud apa sirah anindra mapan sirah tansun kardi sun kon turu bae aning wes manira yang sirah dan sa'anin derapu alami sirah langit maring harga maring jagat poha sirah ajalani maring ilang mahasuci kantun kenang lalik puruana dening pamakapi sawarang akane kanilai kakabiasa dening isun ingkona hikayatkan
yang sumajati